manirulin. Kalau apa kang masih mudo kene Don't say.
sang ratna Sekarang tak sesuai,
Bismillahirrahmanirrahim. Kula nuwun. Mangga. Datang penyanyi-penyanyi yang mboten adus sketsa iki. Adus aku mau ngangkat banyu, Dik. Alah lah. Dingetke, Mbak. Iki karo ngenteni Mbak Siti. Sinom sik siji kena. Santek sinom ra teko ya dibuka. Nolet dolet kuk tak mau sanima se anakku sing sak denok depleng, anakku limbuk ngger apa mbok jan bunga ora kaya bengi iki yen nduk samarak sowan telepon bapak Suratmin kali Bu Tuti mapan wonten sirata mbubakan Giri Marta. Iya mak jan bengi iki ngawontenaken tasakuran Mbah Limatul Khitan ngger sapa mak adik Tomi Aji Santoso muga-muga pinjang dados putra ingkang utama saged mikul dhuwur mendhem jero asmane wong tuwa lan apa gegayuane antak kulanang Tomi iso kalaksanan kasembadan ya nduk pangestumu mak. Ayo mumpung ana sinden dunia akhirat nggih ditanjakake boke gudel iki teko tenan ayo ya nger. Suara soleh pemandang suarane bengiki kari suka pari suka ngger. Iya mak jan margo ageng ana ing sirata jan guyub rukune luar biasa muga-muga dadi patuladan desa lak kiwa tengene sirata dadi desa ingkang gemah ripah loh jinawi kerto toto tora harjo murah sandang murah pangan ya nduk. Iya mak iya didongake sing joko-joko munggo ndang entuk prawan sing dudo ndang entuk rondo sing tua-tua wis ora usah neko-neko ya ngger sing penting awet momong putu momong putra. Iya mak Nana Kepati. Oh iya Nana iki aja kok nyuwara sino mak lah ngopo kok ndak keblek ikeng. Oh iya kono ki ahline ki woyo-woyo. Ayo mamak wae Kepati hamar suti
deloeng bendaramu putri bututi bareng bengi ngagem pakaian muslimah jan kaya umi pipi ya ngger. Pancen payayine ayu subur kok mak ya. Muga-muga awet sehati, awet marase, awet ayune, rezekine lancar. Amin. Monggo Mbok Gudel. Kepati. Pi nesa tapa salaman sarambe Gironge ya ampuh, Duk. Sangka ngendi, Mak? Sangka Sukorejo Kedung Jeruk Mojo Gedang. Iki calon MC, Mak. Iya, bojone loro jare, Mak. Urung, Duk, aki arep. Aki arep. Wong ya bayaran 170 kok gayuh bojo loro ora glendeh kuwi ya renek. Coba kon garingan, Mak, iki larase dhuwur banget. Ya balen ana le, Ndek. Diketokke ya mak ning sirata mbok menawa ditanggap meneh. Kim dengkule lara. Mango. Bablasnya serepek ya, Mas. Karayo. Saning Baskara Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Napa pun sedaya saya to Pak De. Sepindah melekat sugi barokah nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah yang kersan jawab salami bagong ikhlas kula dongake panjang yuswane kata rezekine sing don duwe utang dang isong lunasi utangi sing randuwe lumpuk-lumpuk sok go munggah haji Allahumma sangyaning para tamu para sesepuh haji sepuh ingkang satuhungi nabekten Brayat ageng siroto mbubaan giri marto konco-konco karang taruna ingkang rinten klandalu nguri-uri kabudayan ingkang wiwit wingi ngantos siang dalu meliko nyengkuyung hajat bopo Suratmin ibu tutik ingkang tansah kula hormati Alhamdulillah kalagan dalu meliko kula sakadang marak suan malih saking pagiyuban sampur sarikes Arnada ingkang tebih saking laladan Wonokiling Jatiyoso Karanganyar kang dipun pangarsa panjenenganipun Kang Mas Tanto Kotes. Raja Kotes. Wonten kalenggan wingi siang ngantos dumugi dalu menika
Derek timbalan dawuh kadang kula sepuh Bapa Suratmin Ibu Tuti ngawontenaken tasakuran Bali Matul kita Adik Tommy Aji Santoso. Saestu kegayuhanipun sak keluarga Bapa Suratmin sak bibaripun tasakuran mugi-mugi saged to kasembadan ingkang dipun sedya saged kaleksanan sak bibaripun tasakuran rejekine lumintu kados ning banyu ora lokak tansaya kebak ora wutah tansaya wutuh. Muga-muga turah gemblawah kaya uyah ora usah mamah mugi-mugi bati Allahumma amin menika minangka donga ngendikanipun para pinisepuh menika donganipun piyayi 40 padha karo wali setunggal insyaallah ijabah Allahumma para tamu tobat. Kalenggahan dalu tasih jangkep nganti Surwati cacah tiga. Milih katepangaken setunggal boko samiji Mbak Siti Samba Jatioso. Siti wae sapa ayo ditemui. Siti wae sapa ayo ditemui. Kebak keramat Karanganyar ya. Johana bintang 5 ayo dientuti menika garwa kula bojo kula ingkang tasih menemani teng pundi-pundi kaya riksona kelet wae ini sayang setia setiap saat cintaku elep yubul wah gudel malulu laning kang Mekasan boy gudel iki enek penyanyi lanang sapa tondok iki gawanmu tondok iki calonku calonku calonmu calon pembantu oke dian Mas Pancal Mubal Pancal Mubal saking Medan Sumatera Utara iki sekolah neng Solo nduk ngetutke bapak ayo kene lho matane matane ora ketu bocah kowe lucu Mas ora tamu sketsake sambil gehan pilih sing dalu pilih sing rai pasukan kang sampun katro kanca sampun rambut sekota pilih sing dalu sakonco Arnada campur sari marsi ibrah endang budaya karena luhuring budaya dadi ya ukurane jiwa Jawi nun salam pambuka kanca-kanca. Dagelane gayeng buri sepure. Asep tenan kok. Ngapa? Gayeng sing balung malah. Lah kok kan awake dhewe. Cangkeme iso apike rene. Awake dhewe geti mundur, bocah-bocah geti maju ngono. Iya ketoke ngono ketoke bakal. Yeah.
bisa nakoni. Insya Allah Gusti Allah ijabai. Siroto bubaan dalemipun Pak Suratmin kali Pak Bututi piyayine kang menika nggih sekit-sakit Pak Suratmin Bututi wah kecak Pak Ratmin kok ketok saya sangat wis muga-muga barokah nggih Pak nggih alhamdulillah mung derek muji lan donga ya Le Mas Tommy Aji Santoso besok dadi bocah ingkang utama sageta taruna ingkang ngungkulana bapa wis pokoke sing dicita-citake kaleksanan sing di gayuh iso kasembadan. Ngono ya. Ngene iki mau ana panyunan lagu le. Lagune Caping Gunung kudu kon ngaturke saiki. Oh ngoten. Saking keluarga ageng ingkang saking Palembang. Arep dijenglengke ora ya? Ya dijengleng ya ora apa-apa. Ngatur ana sing endi, Dik? Heeh. Mboke gudel apike gudel iki. Heh. Ayo ngadeka lene, Dik. Del. Thank you.
Assalamualaikum bestiku. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Ketok bareng entuk sing kuwi kok ketok nyang aku klewok-klewok iki ngapa to? Ah pilih iki genah cekli kok. Cekli kok cilik kok ngono kae. Tenan, bocah iso nlincep koyo nek mbuke penyidam petelot. Mbak Gudel. Halo, ciletmu ketok iki lho. Wis gek gercah tamburi. Aku ki yo gumun. Kowe mawarmu gak digrujuk wedang karo ayu. Lah iya. Matur nuwun ya Mbah Mbah Huti, mamaku. Disetelikane roku lho, Gong. Tenan matur nuwun ya Allah. Nggih, semoga rezekine lancar. Lancar rezekine. Nggih, Mbah Huti mau ngersake lagu napa? Sak-sake penting gayeng. Sing penting gayeng. Oh nyidam sari. Kan pokok arum sari to. Arum sari karo adem sari. Adem sari. Kang Mas. Nun. Tenan matur nuwun disetrikane roku alhamdulillah kanugrahan tenan lho. Iso-iso men semontong ini. Jahit rokmu iki pirang meter to, Del? Lah yo kahanan jejedeg kaya ngene. Apa-apa. Duh, bengi iki suka mari suka. Iya. Wau etan ngrasakaken caping gunung. Suka mari suka gembira lu kok. Digarap kanca-kanca Arnada. Ya. Karo bocah iki to. Ya iki ya dijak ra apa mesak iki. Endah endi manten nanyar bojone semene apa ulah lotak-lotak, lotak-lotak. Aku sing bawa, sing jengkleng kian kono se. Iso. Oh iya. Slendro ya, slendro ya. Sepira kang. Langsung. Saben bengi. Saben bengi piye kang. Nyawa. Plidadet, plidadet. Ya. Tuli dadet. Konak. Yo. Enak men rumangsa aku uripmu. Hei. Iker mas aku nek dadi tumpak-tumpakan ngono to ora tumpak-tumpakan kowe genti bawa aku genti no Len aku siap iki nyenyak cek kon bokongmu ki enak apane to Del? Dom pentule kuwi mau ya. Petubahmu dom pentul banget. Lah tenan to. Sorry, Gong. Alah. Wong yo ora enak apa-apane mbok demoki. Oh. Lah dek iki ora apa-apa tak ngenekke. Alah. Dek iki manuk perjak kowe ning omahmu kae lho. Yen memajang iki lho. Bongkar. Janur yen memajang bongkar janur yen memajang amung karo janur yen memajang amung karo aku hari ini merasa cantik. Oh. Tenan aku mbok gerebutan kok biasanya aku mbok seksa lho. Ya ora kan. Aku ibaratnya ngene lho. Iya. Ibaratnya kita jejer iki. Iki winasis biyen, winasis biyen nyebut loro. Pintan kan nggonmu iki sendang iki pancuran loro. Lah apa enek nggonmu? Nggonmu du pancuran, Gong. Apa? Padasan. Padasan. Ya aja kaya ngono to, Tel. Otake gedhe to. Kok kile musio-sio kok yo era malah karo aku ki rumah sana. Kene kene keri apa piye? Lah iya ya lek bedana. Mbok mungkin nak upama sendang ngono. Oh iya iya. Aku iki kudu sendang. Sukete pirang-pirang tahun ra dibubuti ngasih jembrung kae. Sing sembrabut. Ala lah kaya ngerti-ngerti yo. Aku kok kaya-kaya pengen jambak to, Nduk. Pacitan. Yo. Apaan nih?
so nang maju legane atiku. Maya. Mula kayaknya kayak ya awalnya deh. Maya, ale sayang. Nanti nyanyi sama papa ya. Maya, bagaimana? Sudah kenal sama mayat? Hei, kok iso mayat tuh dulu? Orang, kok iso. Pacitan. Katogur pacitan kan. Aku ki ngetes utekmu idolali porang lho. Nabene ya lunyu tiba. Panas udan. Udan panas menikah dipun reok akan buatan bu mumpungnya ada dedengkot reok ini. Reok ya. Reok sama nih kok. Jare bu Mbah Ayu ini kok. Del mau kawan kok kurang gayeng tau Del. Kok bengi enak reoknya loro. Reoknya rodo edan pak hati-hati. Tane lo. Lampok ita anggo jengkel mi lo bok. Biasanya bagongnya sih ngunungi. Ayo, dang, yo. Iki guyonku sanya terjaluk, gue ngapain. Serap apa guyon? Lati banget, cari ini gue tak darah ini bisu. Iya, pinter. Peng lepancen gue didianku, kudu dati. Dati apa? Dati apa? Dati apa? Dati birang. Ning Arnada itu nando, Pak Sintan ingkang ngamengku gati. Pak, iya. Matur sembah nuwun, pokoknya orang nanggap Arnada rugi. Rugi, no? Sing rugi besar. Tanto, no, sing rugi, orang itu penghasilan kok. Tak kira, sing domak. Panas udan aling-aling. Iki biaya, reok. Reok kan buat reok. Reoknya komedan sih. Reok mau gue reok loro kok. Capek gunung. Toto lu maksa lu mah gitu tanjo. Hei, ha, hei, ha, hei, yuk. Awas, yuk. Ini kok sorjanmu ini malah HP awak, sumpah. Kok iya. Ayo, siap, riak mas. Hehehe.
piye? Wes. Elek aku. Ketok Hop. Hop, matek kene, matek. Gap. Aku elek ketoke. Iki ngene. Ketok apik bututi kan ngreyok. Ora bututi ya terima bayar tak kon ya kelakonmu ya. Ngene sal. Genti diangkat. Oh yen reyok iki yen orang apa kae ngangkat dadak merak. Ya. Dadak merak. Piye? Udu reyok. Lah terus piye? Ngangkat, angkat ingsun. Saya ngangkat pancal ya. Sake mudiar. Mudiar. Koe wae. Aku. Koe ya pengen dikoyoki ngono kuwi nggih. Ngono kok ya meri. Lambemu. Lambemu. Ya Dok. Lanjut. Yo. Tembang arek ngangkat jare. Ayo. Bojoku iya nyuwangke engko ra ngene Mas. Lah terus piye? Biasane lek sayang bojone. Iya, iya. Masuk. Wae dian. Alat de. Kerowo. Ben mbok kerowo ya keri. Ora sida. Mbak, coba gandengan baik ae gandengan. Coba gandengan. Gandeng yo gandeng. Sesek nganten temu. Ayo gandengan. Dong. Sang janding para tamu kagung mawah putri. Iya. Digandeng. Adicara salat sipun nggih menika ajripun panggihipun temanten kekalih. Panganten putri ayu kadyasta pindhakuma ratih. Ingkang temanten kagung menika kados komodo. Komodo. Komajaya. Adicara salajengipun nggih menika balang-balangan sandal. Gantal kok sandal lho. Batakunge lho batakung. Gandengke temanten kakung niku luwih alit saking temanten putri. Ayo Mbah di anu di balang Mbah, di balang-balang gantal. Pas ndase Mbah. Iya. Balang. Rasido dadi manten. Ora iso rido piye to? Lah kok dadi manten kok ngono wae. Ajeng salajengipun nggih menika. Ya ayo disukemke ya kene. Gini-gini, ya suka mengalian teman-teman, iya. Baik, elok tenang. Pun sampun manten bubar. Serasi dore kan? Nadian, Pak. Ayo, Pak, wis rampung. Katanya bubar. Soalnya sing wedok meteng minggat, ya. Lanjut, Nadel. Guyune Mbah Ayu banter deh. Besok nanggap sunatin pak, anu mbah munduk. Nadian maton. Sarton. Halanang. Ya mas,
Soto iki piyayine agamise luar biasa. Oh iya iya iya. Ki awake dhewe nyanyi caping gunung. Nuansa. Ginarap cara islami. Oh eneng ya? Lho eneng. Oh iya. Dadi nek iso tontonan nek iso dadi tuntunan. Iya iya. Ya. Ya. Ayo padha salat kanggo sangu ning hotelan sing jemes le yen seragam salate ya bakal jejak agama ne kono kembala kembo so la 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 Mbak Kimin. Oh, tanggapan Bu Sinten Sinden. Oh, si. Oh, Sinden Renongi. Sinden Sroto ki apik. Lah Sinden setahun ora mandek-mandek kok. Ora iso mandek. Anu. Muslimina sa. Solat lima. Ayo Mbak Me. Mbak Sume. Baslah, baslah, baslah. Sampai gunung tuh. Keturutan sing dikandhani biyen tak openi neng saiki apa lali masuk neng gunung neng gunung
sing drame kok kaya ora semangat. Apa ya? Rap rock and roll. Rock and roll. Wih. Siap ya? Syukur bisa nyawang gunung desa ireng-irenge rumah sakit nek semangat. Ireng piye to? Lek bocah lak kuwi nganggo stocking ya. Stocking mbahmu. Wong penyanyi apa seni yoga kok nggawa stocking. Matur nuwun. Sembahan terima kasih Ayang Beb. Terima kasih Mbak Sudet. Lajengaken Bang Lipur kanca-kanca Arena Datu Mulyo. Mbak Zo. Mbak Yo. Hana bintang 5 kata bintang sembahan. Piye kabare, Dok? Sehat? Alhamdulillah. Nggih, saged libur nggih malih mugi-mugi warga ageng sirata mboten bosen nyawang anake dhewe. Muga-muga ora bedhedeg e, Mas. Kok iki iki wae iki aku iki wae. Ngapunten nggih Bu sing ayu-ayu mlebu pabrik. Pangetan. Dok. Nun. Niki nyadong dawuh kalih Bapak Suratmin kat pau siang niku mboten ngersake lagu. Oh, nggih. Sakniki wis kantun suka pari suka. Wis bebas. Ditari Pak Min ngersake lagu nopo. Nopo Pak? Nuwun Pak. Mbak menawi ngersake lagu menopo? Mengke mawon. Rung panas Mas. Pak saya kalau gitu. Oh, saya. Anu ginarap cara sragenan sik dek iki urung metu apa Nduk? Yo ngerti aku sik dek. Rame lho. Anu nyuwun anu ninggal katresnan nggih kanca-kanca. Ninggal katresnan ya, ninggal katresnan. Rasa nganggo bogel wis aku papa hafal. Ya, ninggal katresnan kanca-kanca Arnada. Tan kantun Bapak Ibu sedaya nanti mbok meneng ngersakaken lagonan pun monggo bebas dawuh kemawon. Insyaallah setunggal boga sawiji panjenengan panjenengan mengki dipunaturaken kanca-kanca Arnada. Katur Mbak Zuhana monggo pun katerakan ninggal katresnan. Yo, dos. Datalah. Ya. Diane sih Mas, kok soalnya anyar iki, anyar dikonfirmasi sih. Lagu anyar. Terbaru ya Mas. Terbaru lagu Sragenan Gres. Terbaru dihafalkan. Gres iki, lagi anyar dihafalke. Apa? Salam kangen. Aku mambunya wis ketokke. Garap apa apa? Iya. KST mau bunyi sok. Saya mau jawab. Monggo kanca-kanca Kakang Panca kalungkung-kungkungan. Ya jaranan le. Sajroning atiku naliko sliramu ninggal aku apa sliramu ora ngrasa aku kudu sampeyan karo sapa. Bisa kumpul, aku pun, aku ingin
Sampun dipun aturaken. Saran kanca-kancane ada Mbak Siti. Ayo guys, kantor pinarak jumeneng ini libur sayu. Yo waras nundo ora patei. Sowan season kan. Season kan. Awake dhewe 2. 2. Cacah wis ketiga. Oh ngono to. Iya. Ya ya ya. Ya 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 ya. Niki pripun Pak Bu? Maksudnya niku lagune ragenan mulai napa napa ngaten iki Pak Bu. Wis nyarah nyarah kowe. Sakinan wae yo lho sing rewel dhewe sak Indonesia iki kuwi wae lho. Pak sinten mau? Heh? Pak sinten? Mbah Sumeh ngono. Mbah Sumeh. Mbah Sumeh bali meneh lho, Nduk. Roh-rohmu urung diadi dienggo wae terus Mbah Sumeh seneng. Lah aku ternodai lho hari ini. Alah ra apa-apa. Niki pripun sragenan mule? Sragenan lagune napa? Mbah Sumeh mbok menawi kersake lagu napa sayang? Nah,
jarak pang. Oh kuda lumping, ada satu permainan, ngerti gak? Permainan unik sekali. Kandani gobak. Orang naik kuda, tapi kuda bohong. Namanya kuda lumping, ngerti gak? Senang jenengan, senang tenan. Ceket sih. Orang itu nyawer yang bawa itu aduh kukut kabe. Oh dompetnya dijaluk. Kocor ini bang. Kocor ya teater ke, lagu lawas ya dek. Kuda lumping. Ya, yang ini ngetes. Bariki kok masih wakuncar. Wakuncar ya tetap enak ahli ini no. Boe gudel. Boe gudel. Canco tali montong no. Mungkin penyanyi dangdut lho duk. Iya tenang bener. Dangdut berkarya. Oh, berkarya. Berkarya nenggon pasar malam kan. Nyanyi ini roke semene ini. Iya tenang. Gudel kuih. Iya tadel. Tenan kuih kok rumah seorang asyik urak rosa juga. Wer ngasih munggah roke ini. Gue lah kira nek tulisane. Iya. SMP mulur. Aku yang gumun. Gue karo gudel kuih ya. Oh jenis SMP mulur kok gue cancut tau. Apa orang mas nyolong nganunnya tanggane kuih. Iya yeah, karena digolei soal ini Panyuwan Wigati saking Mbah Sumeh. Ya ini Sumeh. Aku jadi gedeng lho. Aku gedeng piye toh? Gemes aku tenan aku. Gemes? Gemes aku. Dulek. Ya. Tak Sumeh, beksa buatan. Oh buatan sakit mergi mbak. Engkau biar roku meneh lho. Gedeng aku. Oh wow. Ya. Kanca-kanca. Piye cari mbak ya? Jawabku ar barang. Jenali omongan apa tak kok? Bahasa Inggris loh. Bahasa Inggris. Apa kok lagu primbon? Ya Allah. Dikerawa. Ayo. Pak. Kok namanya kok baper, Ro? Baper.
Turu sore-sore apa kuwi, Pak? Gethok nika. Gethok. Terus piye? Aja turu sore-sore ndak ketemu karo wewe. Wewe wewe gombel. Aku tenan aku ora iso kuwi. Iki lho, nyo. Nyo nyo entek no. Wis lagune ora iso kuwi. Ngoten niku lagu demit kok kuwi. Boten saged iki, Kong. Boten saged, Kong. Tak boten ditambahi selangkung boten saged, Kong. Nggih, matur suwun. Sampun nggih, Kong, nggih. Sampun nuwun, heeh. Iki anu, Nduk, jaluke Warudo, ya iki gudel berarti. Ayo, Del. Mae. Ayo, Mae. Boten saged, Pak. Apa kemah lagune, Pak? Aja turu. Alah, Gusti. Aja turu. Alah, Gusti. Kang Mas Umeh. Lagune aja turu sore mu ndak ketemu wewe. Ora iso aku sumpah. Lagu apa aku? Wis rampung ora iso. Napa niki digantos napa sih? Warudo yang. Nggih, cocok boten? Nun. Lah mengki bar no mengki mataran. Oh yo yo yo. Si sanad dan subuh. Karo Mas wayangan apa piye? Sabar sabar yo, sabar. Mumpung ketemu kula niki nyuwun apa? Sesuk pun mboten nemu mriki. Singkong, monggo sik ayo. Ate kabeh, joget kabeh, ngawer kabeh, monggo. Monggo, monggo. Bos-bos baksone kok wis mlempem iki. Oh, urung-urung, urung panas. Ijing miring urung panas. Ijing miring riyen. Wis pokoke gede panas ke bakso mes iki. Ber ber ber. Tukang ngobong-ngobong iki kok ya. Iyalah lah, iso-iso ijing miring to? Iso, iso. Ora iso aku. Ora iso aku kok. Apa to iki? Ya. Rekete ke ya. Ya.
Burun. Ayo Mas. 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 Ijeng mireng aja lali lo variane. Jala lilo diteruske. Jala lilo sawerane dendang bakmu lelek dung dendang bakmu tak selonjor dududan selonjor dududan sing bagus bagus dewe lah parian mbah iya parian mbah sakit mbah preso alah lah langsung alah dong buatan kerso piyayi lo sing gemes ke menyang semen tuku kloso Pak surat temina panjang amin yo mas ijing miring ayone ijing miring blendong kayune jeruk demuk wokok kleru batu ijo-ijo ojo diuduwi golek sing abang me ora kurang wis duwe bojo jati rusuwi golek sing legan pirang mirang mlaku mlaku ning ana kiri nganggo sepatu rupane abang Pak Surat memantu nanggap Arnada iki bubar mantu insyaallah ora duwe utang amin, amin. Mas kicing mireng Jine aja lali lo diteruske aja lali lo sawerane dudang kok tak 5000 10000 12 20 20 lo selawen dede alah de dang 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 bayangke lho. Apa? Bocah loro iki. Piayi kok sopo. Mesti nom-nomane ngoyel. Oh, terusan. Ya Allah. Lah kok jenengan wau napa teng ngisor wit jambu? Lah ngopo? Wah putih kabeh lho. Mbok yo disemiri ireng ngono. Gen ketok gaul. Gene Mbah Sumeh menika sampun di bleaching ngono lho. Dadi di bleaching terus sesuk arti semir ungu. Kaya janda. Gen kaya apa? Ini ya jendes. Tak kan semir ijo weh. Aja. Apa? Aku udah ingin semiran ijo toh. Lembahku kan rodok, setengah rodok tua wisan. Apa mbah? Oh iya iya. Ya mbah, rasa diwerno-werno. Rasa. Dia ingin bagong di semir ijo. Medeni toh mbah aku kebetulan. Lah getak-getak terus. Aku takut. Lah kita ini ngomongin masalah gitu. Dengar. Lanjut. Ngit. Ya ora ding. Ngitan karo murah kan. Nyangking ketel. Piye to gong? Peteng-peteng nyangking ketel. Yen radio yel-yel, Bagong ra iso nengel. Ayo, Dik. Kicing miring ayo ayo, Dik. Kicing miring ketel. Satu tupe bareng nengel. Ora suwe mas ijing miring ayo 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 cok ijing miring jala lilo piye janjine jala lilo lo gelo gelo malah gelut ora ta bocah kok ngeyel merah-merah blandong kayune teke Demuk pokok, kleru dingle. Mas, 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 kicing, kicing miring. Sego kopat, dilawui santen. Kicing miring lebat, nyuwun mangapunten. Lihat alah ya pora. Iki pasukan ngibeng mania wis siap urung.
Wis, bae wis ora iso. Eh, Gong. Sesuk neh nanggap bocah telu iki bae. Kuwi ayo mletake iki. Kita serake kita. Ganti gayeng kuwi. Ganti gayeng iki pokoke. Aja diganti pokoke. Sapa sing akon lenggah? Ora tau. Dek. Iya. NU, Mbah. NU. Nahdlatul Ulama Islam, Mbah. Nomor satu. Sak dunia. Oke, siap. Allahumma sholli Muhammad. Adel, dilanjut kembali bersama kamu. Aku bingung malah. Aja bingung. Aku bingung. Ini kok wonten pendutan apa sayangku semua yang di belakang ibu-ibu ini? Ibu-ibu wis pokoknya wis siap. Gudel lovers ini minta lagu apa sih? Gudel lovers malah ngantuk ora to. Gudel lovers. Minta lagu apa sayang? Bojo galak, galak-galak gecek lah wis. Iki lagu, lagu. Napa, Mbak? Rasa dadi pelangi. Oh, aku dadi matahari ra tau lho, Mbak. Iki lagu ya. Oh, lagu to. Nggih. Anu wae, mau enek permintaan bojo loro mbok dikeki lho. Wis ana kok. Wis ta? Wis mangkon. Oh, tak kira urung. Apa sayang? Nak gudel ora. Oh, lali bancine ya. Gudel ora iso. Lali, wis lali bancine. Wis lali bancine kuwi wae. Rasa dadi pelangi kok cah cilik-cilik kuwi. Heeh. Ayo duel ta sayangku? Nggih. Eh anu, Dedek, ayo. Duwe asisten pribadi kok ora digunakan. 50.000 tekan kene lho. Ini apa, Mbok? Ini apa? Ini apa? Lali bensin le. Lali bensin ya. Wis dandane pinter. Anting-antingan ya Allah, ya Allah. Pan guna. Kaya genggek ya, Nduk. Lah ajaranmu kuwi to. Iki mbiyen ning Medan ya nggo awake dhewe lho, Gong. Matur nuwun ya, Wan. Siap. Saiki kowe ra ning Medan ngopo? Ning kono diupret-upret karo pacarmu. Pretu-pretu tangga mbak, mbak. Ayo, Gang. Lali janjine ya, Nyok. Lagune Forget the Promise. Ilate mundur Forget the Promise, Mbak. Lali janjinya, lupa janjinya. Tuki nyopo tokoh, Eko. Yang kira-kira nek masalah ngomongnya juga Rene. Dino minggu sing tak tungker. Lah kula tak sawang jogete bengi wae nduk karo pakmu. Lah tak sawang-sawangi lenggut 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 lenggut. Lah menikmati ya. Menikmati. Lah rumahmu ula apa lenggut. Janjane. Piye to? Sepira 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 sepira. Apik cangkemmu cah. Nah kono dilanjut nih. Janjane kowe. Lalalala. Kalagatmu.
Solare apa ya gaya? Ya ki gaya, ini mulanya gaya semangat. Oh semangat ya. Lah kok pengen bocah kok, piye tak ini? Menil nih di, toh. Kok pengen bocah ini kudu dijiko hati nih. Jadi bos ini ya kudu, ngono kuya aja kudu unek-unek. Oh jadi kuih bos bigo loh saya. Lah iya kan, bocah pecatan ngono kuih hangat. Sabar. Jan-jan nih. Eh piye kuih. Jan-jane kowe nang ngendi? Cak. Piye to, Mas? Ayo, Mas. Ayo, cah, to wis dikeki rokok bareng lho. Sing semak. Oh, sing anu ya pengin. Kowe iki sing adil. Apa ya pengin? Lah pengin karo golek nyanti wong jatah gro sak adah kaya guru. Ya piye carane? Ora cara, mau aku tombok. Ya ya ya. Urusanmu. Ayo to, Pim, Takim. Jan-jane ulah nek nesu tenan iki cak. Nesu tenan iki kowe iki anak jodoh to. Keke paduke di kapake njaluk pit sayang, sayang. Ambungan wae, ambungan wae. Ya ambung siji-siji ngono lah wis meneh. Karmu, ngamel karmu ra karmu sing bayaran kowe kok. Janjane kowe nang ngendi? Di telakatmu saja nyobrian. Sing nyaron kuwi. Ya. Engko mule. Kene. Diku raden wae. Ngono wae kok ya nesu to. Aja nesu to. Oh, engko tak kasih engko, tenang wae. Lah kaya bagus-bagus. Nggih. Sembah nuwun kinurmatan. Kanca-kanca nada temen kalian sing akan libur. Menika dereng wonten dawuh saking bapak utawi ibu saking panjenengan sedaya. Mbok menawi mengki saking braya tageng wonten ing sira ta mriki bareng ngrasakaken lagu langkung-langkung mbok menawi ngenten ingkang badhe dono semanten kasumanggaaken sarengan kanca-kanca rada setunggal boga sawiji samangke pun aturaken. Yuk Mbak Zuhana, kene HP-ne ditinggal ana sinyal ta, Dok? Mangel. Manut dereng wonten panyuwunan iki jarah jenengan Cahayu. Dangdut ya apa-apa ya jam 10. Ayo duet wong loro sing anu alus beda dari cinta. Menika spesial kagem Bututi ingkang ngambung gati ya Cahayu, beda dari cinta. Moga cintane sampai akhir hayat wis bae tukang mamah langgeng ngaten ya Cahayu, alhamdulillah. Nanti juga sayang penyanyi dari anu Purwantoro apa Puryantoro nggih, Mbak Maya. Iya. Mbak Maya nanti suara mau emas. Menyumbangkan seperangkat alat sholat yang nikah pokoknya. Nanti Mbak Maya ditunggu ya, lagunya apa tadi sayang? Berlayar tak bertepi. Ya bulan sabit. Ayo dong. Harus betok nongkrong di lodo nanti.
Lagi semisal semua. Kasih. Ya sayang. Aku tak mungkin melupakan. Iya. Bersyukur kepada Allah, ku telah dipertemukan kekasih bagi seperti. Gorene gong. Iya. Anune dinding kaca. Ayo. Mie gorene. Are nyanyi.
Ini Mas. Oh ya, oke. Okay. Oh, siap. Siap, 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 siap. Du. Dinding gajah. Barang Mas siapa ini? Mas Tejo. Oke, okay. Satu buah lagu Dinding Gajah barang Arnada. Monggo yang mau ngibing bareng. Hanya sebatas mengenal wajahmu kasih, walau kita pernah saling mencintai. Mbak Nana mungkin diajak ke depan aja saya. Ayo sini. Ibu Tuti. Biar kerumun. Sebatas memandang, walau kita pernah sama-sama sayang. Arena. Thank you.
thank you sebenun. Oh iya Ibu, Didi Kaca. Iya. Wonten dawuh. Oke, Simpang Limo ninggal janji ya. Simpang Limo ninggal janji. Rasa dadi pelangi. Gue wong sing seneng udan-udan. Makasih Bu, berkah barokah lancar rezekinya. Mi godhok ya. Aduh. Orang-orang penyanyi meripate bodoh. Kece piro? Kabeh-kabeh kok ngidak-idak sikil wae. Sik madang kabeh to kegian. Aku nyanyi nak no. Gang Doli. Ya. Ya kali ngenteni penyanyi nembe madang. Yo yo. Ngungkuli nang iki. Arnada, you.
jangan baper lama ya.
Oke, terima kasih mas-mas, bos-bos semuanya. Debu-debu jalanan, karo tadi yang membuatkan mie godok ini minta lagunya Biruna Cinta. Apa ke? Simpang Limo. Oh iya, lanjut sih nak lo. Simpang Limo. Mbak Siti. Simpang Limo, wilayah Bagong loro dhewe lho mine. Ora Simpang Limo permintaan dari siapa? Mbaknya yang cantik ya. Joget yuk sama aku. Enggak mau. Ayo ngejak kancane ndang. Ayo Mbak sinilah. Aku biar tidak isin. Ayolah, kalau enggak gini tak kasih tahu aja, bagaimana kalau uwul? Elok nih, besok-besok gue asok mindring lu. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, kita dengar sama konten ada. Ada Simpang Limo bersama juga Denny R, sound system luar biasa, juga HR Media. Media Tanam Media Pro. Kita lagi tanggapan lo bro. Iya aku gue. Oke siap. Mbak Siti. Iya. Oh iya tenang. Iya joget yuk. Joget Simpang Limo. Bapak yang cantik iya dikasih. Bu Tuti. Iya benerangan tuh bu. Soyo suwe. Soyo nolong sorasa. Sandingan karo kowe asik mas-mas ganteng sini kowe ra ning kene.
Cicikan Mbak Siti. Tadi ada yang minta birunya apa? Cinta. Birunya cinta? Siapa yang mau duet? Siapa tadi monggo? Ya ayo sini. Mas Sinten silakan. Oke bos. Rambutnya disemir wabang. Mas siapa namanya? Mas Joko. Iki genah-genah hafal? Genah-genah hafal yo. Ojo ngisin-ngisini kancamu lo yo. Siap. Dang mas, aku salah izin mas. Mas Eko. Eko. Swimen ya mbak? Kan lagi mencet dudul. Sayang. Iya mbak. Saya kok mbak gitu. Iya dek, iya dek. Saya tak bunuh diri. Bagaimana kalau kita bobok? Jangan, jangan kau simpan cinta.
kemuliaan telah tersimpan dalam hati. Alon-alon wae. Wajib ini. Masuk kok di sini dikasih kelebus. Oh ya. Los pokoknya los. Kayak kita berarti ya. Watu sana ini dijol nih. Lepas yang benar tak masalah. Tak lebok ke kantong ini. Astagfirullah. Loh. Buat tenang sal dah. Manis gak om. Olu, olu, olu. Dijol nih lo mas. Nah yuk atusan dijol nih wakah lo mas. Sing rong ewanan pangemong ewan. Rong ewanan baik kan kerep.
bos lho. Mosok bos gur 150. Glo to. Alhamdulillah. Amin. Amin. Ya, doa betul. Manis ya Bu Tuti. Bu ya, Tuti. Tuti manis ya. Bu Tuti. Oke sip. Iha. Ayo bos, goyang bos. Ayo dong, bantuin. Ayo bos cantik. Asik, bos dilekon. Bos, las, las, las. Sedih, kamu memang manis. Benar sekali. Tambah manis, yen ora seneng lame. Cantik, yen mesem manis semu. Seperti matu. Sule, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Koyo bisa rontok ke jantungku. Lidah mas tidak bertulang,
sirah kuwi jenenge wong lanang. Wong lanang. Hey. Terima kasih. Thank you. Anake papa, anake papa, jangan duduk anake papa. Pak Ayu gelo. Wis bongkok neh gelo. Aduh yuk, yuk. Ya Pak Ayu. Dadak repot-repot. Nggih, Pak. Teteh aku. Ya, tetek ati. Heeh, tetek ati. Anake bapak tetep tetep di situ. Nanti kalau reol nanti tak goleke anu ya. Okay. Cagak. Itu cagak itu taleni. Ora etuk ndodok, ora etuk ndodok, ora etuk ndodok. Cici sing ngitung-ngitung. Iki bodho WA sapa to ora ngono wong iki. Tetek ati, tetek ati. Ya. Ayo ibu-ibu yang mau goyang kami persilakan Bu, monggo kajengi anget. Siap semuanya pasukan ibu-ibu kangge cambi saya. Ayo saenake wong joget gede cilik nom tuwek. Ya, Dek. Tetek ati, Dek. Sik arek nyanyi ka sido to. Oke. Ala-ala yo yo yo. Berlayar tak bertepian toh. Ku berlayar di tepian. Tanpa bertepi tem. Sayang. Dalam. Kita lagi tanggapan dong, Bro. Bi. Iya, sayang. Kod KB. Hah? Kod KB. Sudah aman-aman. Senenge wangi iki atiku isi rasa sumpah nanging semen mikir keslihamu sing tak tresnani
mlebu. Ngadepi polamu sing ngali hatiku. Hatiku tatu. Lanjut, oke, berlayar dulu ya. Anu, Siti lenggah. Iki lanangane ngitung dhuwit apa ya ene? Kowe ikute lah saya lho sing payu yo pitukan. Lanangane gabrak apa? Oke. Yeah. Ayo mulemu katek. Hah? Pengen joget suka-suka gumbira luka. Oke, okay. Ngabuk slot. Piye guys? Mani? Ngeselot tuh mama diganti nopi ya mbak, ini rungwani ini mbak. Dikasih berlayar sih mbak. Kau benti rungok nih sih. Genti rungok nih sih, genti rungok nih sih, genti rungok nih sih. Ketenan setan konyot. Dikasih berlayar sih. Asik, ayo, Maya, mama Maya, Ica, Maya. Mama Ica, Mama Maya. Ica berdiri. Ayo sayangku, bos. Bos, ayo dite ditokne are go apa dite? Ayo. Wong ngene Mas, kono ora krungu e. Dite, ora krungu kono. Ayo Bos. Goyang sini, Nana di situ. Kita semua ya. Berulang kali ku mencoba membujuk. Ora kok lungguh piye to? Lupakan semua. Dan sasik. Bertemu lagi. Di saat engkau tiada di sisi. Pada janji tercipta antara kita dulu. Hilangmu tiada berganti. Biarlah begini ku berlayar di lautan tidak bertepian sesekali diindahkan ombak yang mendatang. Ayo aku seperti hilang punca harapan tujuan. Bersama hidup tidak sendiri. Ayo. Bisa yuk. Asik. Asik. Tarik bos.
bikin. DJ Camelo. Koyo biasane bagian sing larani.
jajake jajak. Anak-anak papa. Apa? Dengkulku ngantek gringgingen, geng. Ketek aku iki germone. Kowe dengkul, Mbak. Sikutku keju lho, Mbak. Nah niki. Hubungane opo? Anu gudel kok nyanyi sik. Gudel mampu aku. Sak payu-payune nduk iki timbang bosok. Timbang bosok. Yes. Ini permintaan Ibu apa, Bu? Oh, Joko tingkir, Joko kentir mau enak permintaan. Runtah. Oh, runtah. Runtah. Aduh, moco ini. Lontong ini. Se. Yeah. HP-nya budek ini. Runtah. Iya. Yeah. Tak kasih lagu muntah ya. Iya, yeah, gue tuwek-tuwek rapopo, mesake. Ya dikasih runtah. Oke, buat semuanya bos-bos bakso, monggo mas-mas semua yang mau goyang silahkan saja. Mama Ica sudah capek. Maya, kamu enggak goyang kenapa Maya? Loyo. Wong kene kok kademen terus kene, apalah artinya aku di sini lho. Saya tidak kademen lho. Mama Ica iso kademen. Na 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 na. Runtah, yuk. Ayo dong berdiri sayangku semuanya. Cah, Rono galo sampe roke. Nana, habiskan uang mereka, Nana. Nana. Kanona alus, irung alus, bibir alus. Di tempo dihirup, di gigir mani mulus. Hai, jaga pisan. Kelakuan si kasetan. Kok Nana, butuh penyanyi ke Rono. Kota ganti jalur. Kesiri kau galu minggu. Nah aku naon lu gelis, loba nu bagor. Dahan lu bagor, nu bagor, loba lu gelis. Si gana merasa, asa aing hadir rupa. Bisa payu, dasa sehat untuk menjadi cilaka. Sampai, aduh. Biwir berem-berem jabar hao. Untuk nagoda sepung terigu. Biwir berem-berem jaber hayam panas coklat kopi susu. Yuk. Nana hatu panci memerah. Geblek hirup gaik jadi runtah. Ula bangga bisa gunta ganti jalur. Kompon jempol di baju. Bakong. Thank you.
Ica, Mama Ica, goyang Mama Ica. Asisten, asisten. Bose dari Muara Enim. Mama Ayu ya. Mama Ayu mana Mama Ayu? Diam saja kau. Ayo Mama Ayu, Mama Ayu. Sigan yo. Come here please. Mama Ayu. Panona alus, hirung alus, bibir alus. Ditempo di hirup, di gigir wani mulus. Manhai jaga pisan, kelakuan si gasetan. Samer, samer. Gota ganti jalu, sirik na ugal nu minggu asik. Jadi temu bojomu nang lho. Sing kenal lho. Bibir berang-berang jaman tau. Bibir berang-berang jaman hayang panang juga kopi susu. Asik. Ngana ha atu bagi momora. Bisa gonta ganti jantung ngomu jengko di baju. Kembalilah ke pohon nak nana, karena Mbak Siti ini mau menggemparkan dunia persilatan. Ayo Siti, kita hadirkan artis yang satu ini sangatlah luar biasa. Yuk, ya Mbak, ayo sayang, lek penghasilan deh. Sesuk gue tuku pempes. Iya iya kok, sabar. Lagunya apa ini? Hah? Gala-gala terus. Oh, dia tadi. Debu-debu jalanan. Agar tak kenal marah. Karang Taruna jero angkleng. Apa? Karang Taruna jero angkleng. Apa ini lagunya? Ya Allah, mumet aku malan. Oh iya, Satru. Ojo dibanding-banding ke. Kelebus wes. Gala-gala. Ayo duet. Nana ada hilang nanti. Uyuh. Orang penyanyi kok guru kepoyoh-poyoh. Lah demi koyong ini loh mas. Gala-gala duet sama siapa? Ayo. Karo Anu Gunawan. Ayo, mana? Aku di sana atau di sini? Yo. Oh Pamer Bojo, iya abis ini ya Pamer Bojo. Kene tocah, Pak Jogat ini kene tocah. Oh mas, pergi. Gunaun. Ayo sini. Mbak cantik. Mangga, Mbak. Mas, duitnya jiglok mas, duitnya jiglok. Sini. Kini ku telah kembali padamu Karsi. Setelah lama kau tinggal pergi. Menanti, menanti dirimu Karsi. Kira rindu segala galanya. Oh tiada terkira rindu segala galanya. Oh tiada terkira rindu segala galanya. Oh tiada terkira itu segala galanya. Sini dong bos. Cilek tiga dek. Gede cilik dewe.
segenap jiwa. Ku rindu gayamu ketika bermanja, mengumpulkan segenap jiwa. Ku rindu bagai mana engkau membujuk, ku menayu. Ku rindu bagai mana engkau mengasihi. Ketika aku berhenti, kini ku telah kembali. Asli. Kembali padamu kasih, setelah lama kau tinggal pergi. Kini ku telah kembali, kembali padaku kasih. Aduh. Tiada terkira rindu segala galanya. Oh, tiada terkira rindu segala galanya. Oh, tiada terkira rindu segala galanya. Oh, tiada terkira rindu segala galanya. Masai, wala. Kocok-kocok Karang Taruna Putra Lereng Muncar. Minta lagu Kerinduan Patah Hati Pria Idaman. Oke, langsung dikasih. Kerinduan. Monggo Mbak Yohana. Kerinduan. Ayo. Duit serek, duit kobong, duit dipangan renget. Monggo dijol ke mriki. Angkleng, angkleng. Aduh. Nggih, monggo, monggo. Thank you.
Supaya kita dapat bercinta lagi.
seperti dahulu. Cah, oke, mata lagi semanun. Boy Gutel, pria idaman saya. Iya, ya, pria idaman. Saking konco-konco Karang Taruna, putra lereng muncar. Oke, pria idaman. Ibu-ibu ayo semangat. Sikatmu gitu. Ayo semangat Mama Ica mana? Mama Ica. Piye? Eh, pamer bojo. Pamer bojo dulu mungkin. Ini permintaan dari bose. Bos Tangerang. Ayo sini samar, sini, sini sayang. Oke, bos, bos Garangan. Oh, perganas berarti an. Persatuan Garangan Nasional Indonesia. Enak persatuan ini loh, Gong. Ini siapa yang menemani saya, Bagong? Kita goyang berdua. Alah. Ngejak ya Siti Samba. Ayo si Sam, semangat. Kok. Si Sam. Sikatmu loh, si. Eh, pamer bojo sih, di pamer bojo. Spira mas. Tut, spira. Tutu klambianya. Aku di mana? Aku di mana? Lemariku nangis bocanyar sing mbok mau nyanyi pamer keneng aku ay nyanyi neng ngopo seneng aku ya ya yen mong gawe laraku pamer bojo anyar neng raku ini doa curhat ya Mama Ica kamu capek sayang kita lagi curhat. Tanggapan lo bro semangat dong besok udah gak tanggapan di sini lo kayak kucing danun ya aku kucing gandeng asik goyang Mama Ica ya kalian capek minum Ultra Blue.
bergoyang. Siroto bergoyang. Kita lagi tanggapan lo bro. Lendah bergoyang deh. Perdana Rekon Surabaya jamaah. Masih Bode Kudel. Duduk lami anyar sing ning jero lemariku. Nangi bojo anyar sing mbok pamerke ning aku. Zaza kudu wangi mawa. Saka Praidaman ini nak ora gudel saya samo. Sikatmu. Ojo aku toto caca. Kamu itu tak jual di dalam khusus anak-anak kecil. Apa kowe lek weleran oleh? Weleran oleh. Joget ning jero. Dadi lekongan. Oke, ada pria idaman sepiro? Piye, piye, anyep, anyep, ora. Yura mungkin tak kene dite untal-untalan kok. Oh, Tanto anaknya nangis toh, Tanto. Anakmu toh. Oh, ketipung. Ora, Tanto kene kok. Ho, ho, ho. Sawer-sawernya mana ini sudah melempem? Oh enggak belum. Bos, bos Ayu. Sikapmu yang penuh kasih dan sayang membuat aku hai mabuk kepayang. Sikapmu yang beramah dan pendiam membuat aku rindu siang malam. Juga wajahmu yang ramah tempat akan selalu jadi perhatian. Sungguh kau seorang pria idaman, idamannya gadis sepanjang. Arnada yo. Yeah.
thank you semanun bahwa kudel sampun ngaturaken satu bola lagu spesial buat dulu-dulu Gustoyo. Masih menemani panjenengan semuanya, masih menghibur panjenengan semuanya pada malam hari ini bersama Konsonto Arnada. Yuk, nanti pukul tengah malam kita harus sudah diri kiri kan sayang. Yuk, Diki dilanjut kembali. Di Siti. Di Nana. Singanya apa dok kira-kira? Urung tadi, urung metu. Alah. Lakon. Saya nyarinya apa? Apa? Saya lihatnya apa sana? Saya buku tau dok. Madiun ngawi karena saya buku tau dok. Madiun ngawi. Oke, ya tak nyanyi ketih. Ya, masih bersama yuk ada Madiun Ngawi. Anu, kolesterolmu muncul dok. Asam urat. Madiun Ngawi masih. Ayo, masih ada sisa-sisa. Koret-koret. Aso. Dek Tommy, joget lagi Dek Tommy, yuk kini rangan tuh. Terminal Matiun Ngawi, ingin tolanku. Berapa kalan aku ngelalegi.
Harus berpisah nanti beberapa lagu lagi tuh baca pacarnya setia yuk mbak dek siti lungo suara nih koyong ini kok ya wes ayo jajal ya mang lungo mang wes bacot terungkat. Nadamu aja duur-duur suaranya Pak Ewe sentek ya. Sesuai dia mau ngadil aja mau ngasihnya ndak raket duman. Oh ini laris men dong. Laris mas aku. Ngasih kesel. Judit. Ayo mas, biro mas, mas Eko. Rasa timbang kewirangan. Pingal weh. Rasa timbang kewirangan ya. Ora lilo karmu ra karmu. Tinggal ya. Alah kusik to sabar iki. Kar nyanyi bariku ya. Oke siap. Sosial semuanya. Arna dong. Deni R. AR Media. Jelas ke karong duo, aku ni terus rotakan semene, neng akhirnya kutu berpisah, kowe kekodo karo lanangan dia. Aku
besok mau larani awan aku mau larani sore mau larani pengimbok keloni mau bisa bayangke kape kenangan kau minta mau cengke durot nalan tane kowe malam dile dikekebok liyo cakap urut tak rasane atiku kudu kelangan wong sing paling tak tresnani pancen dadi takdir niku lakon uripku tak ikhlasne nadyan abot banget ning ati ibarate somado patah hati.
Ditagih soalnya. Bapaknya Ayu, ayo bapaknya Ayu. Masih ini bersama Arnada, ayo diselesaikan tugas kita. Oh. Patah hati nada cewek mas ya. Spesial buat semua yang masih di sini, ye. Mungkin mau nyanyi lagi, Mbak Emang joget. Oh, di kundeli anak era situ. Oh, anak yang ngamuk. Penting bojomu aja ngamuk ya. Ora. Anak era apa-apa? Bayo, bayo. Sikile sapa kuwi? Siti, Siti. Sikil mulu. Terlalu besar cintaku padanya, terlalu sayang diriku padanya. Ini membuatku patah hati karena dia meninggalkan pergi. Untuk hidup bersamaku lagi.
sponsor. Oke, mari bersama semoga monggo alaratis kantor pinarak Sumeneng gandeng ya sampun saya ketinggalipun kanca-kanca. Dipun aturaken setunggal lagunan sareng kanca-kanca Araneda. Yuk, Mbak Yohana di anu ada Joko Tingkir tadi ya belum diaturakan dari bau siang. Ayo. Sidi Syamra, iki ora. Eh ora. Kebanen. Asik toh. AR. So. Dari R Sound System. Kantutan siu yoko-yoko ojo sambat penyanyi ayu yo iku aku penyanyi ayu yo iku aku nana iya mbak piye piye mbak lali astagfirullah korat karet goreng anak kopi sikar kapet tadi seret macan aku gomona bocah saiki diseng kala jaret itu bro emapan aku gak itu bro emapan sholatullah salamu ya Allah ala Tuhan Rasulillah sholatullah salamu Allah Yasin Habibillah Allah Yasin Joko sing arep numpai ake Joko sing arep numpai jalan-jalan menyang embaki ojo lali mampir kos-kosan ditumpai saben bengi jebule mung pola biasa jebule mung pola biasa jambu walas kulite ijo sentikang kasus duwe bojone uang iku pancen pena bojone uang iku pancen pena yang bekonan tuku ciu karo boneku yoko yoko aja sok ebi atau kaya ya Allah lali yang ya Allah Sepuluh, sebelas, dua belas, tiga belas, empat belas, lima belas. Ono kadang
ono sapi ono wedhus. Kuwi mbak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.